Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing pet-petan, sing podo jawab salam. Mudah-mudahan tansah diparingi keselamatan, diparingi kesehatan. Amin Allahumma. Maring sawah karombah kakung, negor kayu kayune kayu cengkeh. Berkah desa kali kangkung, panitiane ayu-ayu tur lenjeh-lenjeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, sengaja Ustaz Subki dela-dela ngerisiki dan bisa perek karo mumpuni. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid, asatidah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Mukhtar ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kyai Hariri ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Wahimun ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula ta'zimi. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah kali kangkung ingkang mboten waget kula sepat asma karimipun mboten ngirang ros takdim ingkang kula hormati nunjing ingkang kula mulyakaken. Dumateng Satgas Covid Kecamatan Pangkah ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ketua Panitia Penyelenggara IRPIK Ikatan Remaja dan Pemuda Islam Kali Kangkung. Wabil akhos Ikatan Remaja Masjid Baitur Rahim saking Irmaba. Wabil akhos dumateng kaum Ibu RW 03. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para aparatur pemerintah desa Kali Kangkung. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng selaku kepala desa Kali Kangkung ingkang kula hormati nunjing kang kula mulyakaken. Mboten supe dumateng sedaya santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri sing jomblo-jomblo ndang cepet rapi, sing perawan-perawan ndang cepet dondok suami, sing tua-tua muga-muga pada cepet cepat entuk rezeki ndang cepat to tindak haji. Allahumma para tamu undangan, para bapak haji po hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Amin Allahumma. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala,
kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis, sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas syukuran pembangunan dan peresmian Masjid Baitur Rahim. Hingga mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Masjid ageng sanget. Wonten masjid semewah niki teng kali kangkung. Sing dados petani, sing dados pedagang, sing dados kuli bangunan, bangun masjid niki swadaya. Niki bentuk bukti nyata iman takwane masyarakat kali kangkung dumateng Gusti Allah. Ngantos jenengan rawuh wonten mriki kangge ngontenaken syukuran masjid dipun dados. Bangun masjid gampil, bangun masjid kecil mergo kali kangkung wonge sugih-sugih. Tapi memakmurkan masjid niki sing kantun dados PR kula panjenengan sedoyo. Didongakaken para masyayikh, para kiai-kiai kita ingkang ngasuh Masjid Baitur Rahim, lan sedoyo panitia pembangunan, para ahli, para donatur diparingi sehat panjang umur. Umur ingkang manfaat ingkang barokah. Ditatosaken kulargine mawaddah warahmah sakinah, dipun tetepaken iman islamipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dereng sempat foto karo panitia celake wis mblobor. Sepindah kula mewakili keluarga besar Masjid Baitur Rahim mugi panitia lan banser nyuwun pangapunten mbok mangke niki kata ibu-ibu ingkang dawah, ingkang desek-desekan sukune kepidak teng pak banser. Saestu kula nyunaken pangapunten. Saya harap jenengan rawuh wonten mriki, pertama dengan penuh keikhlasan, yang kedua dengan penuh kesadaran. Ngaten nggih? Sing wingking mriku mboten usah mawi dadak ngesol-ngesol kancane sing nang ngarep. Soale nek kita mriki pun pas nek disol-sol malih mesake sing teng ajeng. Yang kedua, panjenengan sedaya mboten saged mriksani merongose mumpuni ora apa-apa. Sing penting suarane jelas tur genah. Ngaten nggih? Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Surat At-Taubah ayat 18. Wong sing memakmurkan masjid adalah wong sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir. Nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsha illallah. Ora wedi karo apa-apa kecuali wedine namung dumateng Gusti Allah.
Walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing beriman niku wong sing cintane paling kuat dumateng Gusti. Bangun masjid gedene sakmene niki tanpa kesadaran sedekah dari warga masyarakat Kali Kangkung khususe RW 03 nggih mboten mungkin terlaksana semegah semewah niki. Kula ndak habis pikir, Bu. Sing jenenge aweh karo nampani, aweh cara kene apa? Nein. Antara nein karo nampani jaluk, kan mending dadi wong sing bisa nein. Nggih to, Bu? Tapi panitia ya wis nein, ya wis sedekah, ya urunan, ya berjuang, kok kerso menghilangkan rasa isin, rasa sami gengsi nyodoraken proposal teng tiap rumah kangge mangun Masjid Baitur Rahim. Nek dudu wong sing beriman nggih mboten mungkin purun. Aku dewek arep nyodorna proposal beisi nemen, Bu. Soale sing dijaluki sering-seringe nembe krungu srak-srek mlakune panitia proposal belawange wis ditutup ndisik. Nggih? Betul? Bagaimana posisi rasane panitia sing gawa proposal? Ya isin ya gede tanggung jawabe. Mungkin sedawane kang gawa proposal karo mrebes mili. Tapi ngene nangis ora kewenangan tanggane. Ngene nangis ora kewenangan masyarakat Kali Kangkung karena kepingin banget bangun masjid segedene luar biasa niki. Maka niki sing dimaksud wong bangun masjid niku walam yahsha illallah. Dan ora wedi karo apa-apa, cuma wedine namung dumateng Gusti Allah. Ana pe masyarakat matur ditariki proposal masjid, wingi ben jaluk maning. Musim paceklik, musim corona golek duit angel. Ri kamu garin jaluk. Tapi mboten teng Kali Kangkung. Teng Kali Kangkung mangke niki kula mireng saking panitia sangat-sangat bersedia diparing disuwuni sedakuan, sangat-sangat ikhlas memberikan bantuan kangge bangun Masjid Baitur Rahim. Sepina mali tepuk tangan dulu dong buat panitia dan warga Kali Kangkung sing tepuk tangan utange lunas kabeh. Sing amene banter batu utange akeh. Maka aja heran ana wong Kali Kangkung mung sekedar dadi tukang tandur nang sawah paling gede-gedene sedina sewidak ewu, tapi ternyata seneng sedekah, salate ora ketinggalan. Walaupun mung dadi tukang tandur tapi seneng sedekah, Allah akhire ngendikaaken karo wong sing seneng sedekah kuwi mau, Sartina, jebule kowe dinantina nang sawah ana arep go bangun Masjid Baitur Rahim ya. Kowe dinantina nang sawah nganti wong wadon Kali Kangkung dene ireng-ireng nemen. Iki salaman karo mumpuni kerasak ya, salaman karo parut. Jebule dinantina nang sawah ana arep go sedekah ya Sartina. Ya ke Sartina, tek tambah rezekimu sing lewe akeh, tek wae badanmu sing sehat, anakmu sing pada saleh-salehah, ngesuk bisa lunga kaji aring Mekahmu karo omah kana. Akhire ana wong Kali Kangkung nandur pari panen kecipir. Kula ulang. Ana wong Kali Kangkung nandur pari langsung panen kecipir. Kok bisa? Iya, karena sedurunge nandur pari ana wis nandur kecipir.
akhirnya nembe cep nandur pari bisa langsung panen kecipir. Bahkan anak wong kali kangkung nembe cep nandur kecipir langsung panen gedang. Karena sedurunge nandur kecipir anu wis nandur gedang. Akhirnya wong kali kakung ngesuk isine uripe panen terus. Panen apa? Jelas panen ganjaran. Ora ketemu ngawak bakal ketemu anak. Wong tuane seneng nandur amal kebajikan, sak zuriah keturunan putra-putrine pun bisa nyicipi tanduran api kenjenengan. Amin. Allahumma. Bagi wong seneng sedekah, ana pembangunan masjid malah seneng, nggih ladange nyong, nggih saweh nyong, titi mangsane aku ngene kerja nyambut gawe, tak dedikasikan kanggo mbangun masjid, nandur celengan aku ngesuk nang akhirat bagi wong seneng sedekah. Tapi tidak bagi orang pelit betitil kuciren jelantir bakhil kaya upilku Daniel. Wong pelit, ana wong lagi bangun masjid malah dheweke wedi. Wedi mbok dijaluki. Maka jenenge wong pelit dengan beribu macam ilmu politik pelitnya. Nyong kemutan. Bu. Yang belakang sana pojok, halo. Assalamualaikum. Keduman senek napa mboten? Lane mangkate sing kasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Amin. Sebelah kira assalamualaikum. Alhamdulillah, wong kali kangkung kabeh. Oh, tangga desa Mburi. Assalamualaikum. Yang belakang masih sadar? Alhamdulillah. Oh. Ujarku nang kene nyonang panggung wis paling dhuwur. Jebule ana sing derajate paling dhuwur. Oh iya, remaja-remaja anak kita alhamdulillah. Niki juga madrasah napa? Ata peki? OMI alhamdulillah. Bu. Kembali malih. Nek anak pembangunan masjid bagi wong sing seneng sedekah seneng, tapi bagi wong pelit wedi kuatir mbok dijaluki. Anak cerita, biyen kula pas cilik kelas 3 SD wis dadi pangon wedhus ya dadi bakul es. Wedhuse nyong 43 lanang kabeh, sing wadon mung aku tok. Tapi aku do wedhuse nyong sing angon. Tangan kiri nyepeng gitik, tangan kanan gendong tremos es. Jadi setiap kula bali angon wedhus mesti tangan ini kim bekas gagangnya tremos es. Mungkin saya ceritani seniki anda ndak percaya karena enggak melihat langsung. Tapi nek mien meruk langsung insya Allah melas. Kenapa melas teng mumpuni? Karena nyong karo tremos ese lebih gede tremose. Es saya lebih mahal ketimbang yang lain. Tahun zaman 2000 niku es regane 100 perak per biji. Tapi kula nggone nyade 200 perak per biji. Kenapa lebih mahal? Es saya es berkualitas tanpa sari manis, mutlak pakai gula Jawa. Kalau wian wingi ora didol malih karena es saya isinya bervariasi tiap hari ganti. Es mutiara, es kacang hijau, es tape, es kelapa muda, sampai paling bonafit es roti tawar dan es rujak. Rujake bumbu kacang dilomboki diuyai, kula damel es lilin niku dados primadona. Kemutan ana nini-nini karo putune. Putune ngedros njaluk tuku es rujake kula, tapi sang nenek di hadapan para pembeli es kula, ninine ngomong, "Aja tuku es mumpuni. Larang." Rujak di es mlekiki. Saya ndak habis pikir. Ki wong durung pernah nyicipi es kula. Kok tegel-tegele ngomong kae kuwi nang ngarepe pirang-pirang wong anu lagi tuku es aku. Merasa tertantang saya sebagai bakul, lepundut es rujake kula, leparingaken karo putune. Mbah,
ke es rujak ge putunen jenengan. Ora usah bayar. Gratis, silakan putunen jenengan kon nyicipi. Kue es rujak tak kue kena putune. Warang murung ninine melu ngenyot. Niku politike wong pelit. Pirang boro dheweke tuku kanggo nglarisi, dheweke tuku sengaja nyidrani men digratisi. Wong pelit dheweke tuku apa-apa kuwi nyebeli nemen soleh apa-apa nganggo politik pelit. Wong pelit tuku toge, toge seprapat regane pirah? 2000. 3000. Toge seprapat regane 3000. Wong pelit tuku toge isuk-isuk. Mung sekedar tuku toge gawa duite atusan ewu. Padahal mung arep tuku seprapat. Ning sengaja gawa duite atusan ewu supaya apa? Supaya bakule ngomong, "Es isuk langkah jujule. Mana dikawa bae ora apa-apa gratis." Ngesuk kaya kuwi maning. Men digratisi kuwi politike wong pelit. Nganti tuku tahu benyebeli. Wong pelit tuku tahu nang warung seananane tahu kabeh dipenceti. Bakule nganti takon, "Ya Allah, Bu. Kuwi tahu dipenceti ben ngapa? Jebol lagi dipilih endi tahu sing paling lemu?" Bareng wis nemu tahu sing paling lemu, wis dipenceti kabeh tukune mung rong blindi. Dimasak bisa nggo seminggu. Bumbune bumbu tahu semur. Dadi aben isuk sing wong pelite mung nyediakna sega putih tempel laring tahune tul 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 bisa nggo seminggu. Politike wong pelit. Sampai-sampai wong pelit deweke mriyang, deweke sakit malah kebeneran kena nggo ladang bisnis. Deweke mriyang, "Ih, matur nuwun Nyayu Sartina. Kilem tilik nyong iki mriyang kaya kiye. Kenangger musim corona langkah sing tilik. Tapi pada-pada langkah sing tilik wingi malah saripah wis tilik gasik. Sedurunge nyong digawe rumah sakit saripah nggone tilik malah gawa gula pasir 2 kilo. Susune telung kaleng, biskuite telung ngeblik, malah gawa buah pir karo buah naga. Amplope tak buka isine 75. Sartina sing dicak ngomong amplope isine 20. Kan rek kepenak Sartina. Akhirnya Sartina mundur disit ngisi maning 20 dadi nggone tilik amplope 50. Kuwi politike wong pelit. Sengaja ngunggul na wong liya ben sing dijak ngomong melu maringi akeh karo sing pelit kowe mau. Mulane wong pelit mboten saged melu organisasi, enggak bisa ikut dalam kepanitiaan. Wong pelit melu muslimatan ora sanggup ora kuat. Nambarep melu lara sida melu muslimatan jebule isine urunan tok. Mundur ora sida. Kerin jajal melu fatayatan lara sida fatayatan. Jebule fatayatan seragame tuku. Mundur ora sida. Sana batike kon tuku jas barang serok-roke. Mundur ora sida. Kerin melu jamaah yasin tahlil lara sida melu yasinan jebule sing kepanggonan yasinan awe wedang. Mung gede-gedene kelangan wedang gula kopi teh be maneman. Kuwi wong pelit. Nggo kesenengan awake dhewek be maneman ngetokna duit apa maning nggo bab sosial sedekah. Maka orang yang terlibat dalam panitia pembangunan masjid, orang-orang pilihan, wong dermawan, seneng sedekah, berjuang ke agama. Dalem. Alak-alaka. Alak-alak. Bahasane wong Tegal apik nemen ya.
Dalam wong Cilacap kena kaya kue warung urung mesti bu. Bu, saya disebut sedang menyampaikan mau'idhoh hasanah. Tapi sing diharapkan tidak hanya mau'idhoh hasanah, tapi bisa jadi uswatun hasanah. Ibu ini makin iki matur, wong Cilacap berarti api kabeh urung mesti. Sing ngomong pun urung pasti bisa ngelakuin kaya panitia. Mulane disebut kula memberikan mau'idhoh hasanah. Ning urung mesti bisa nglakoni mulane nyong diundang nang kene. Kon padha niru panitia Masjid Baitur Rahim. Gitu maksudnya aku. Laka-laka. Maka tanggene surat At-Taubah ayat 18, engkang meniki niki sampun kula jelasaken sebut. Tanggene takfir surat At-Taubah ayat 18, wong memakmurkan masjid dibagi dua. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun, yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun, sing duit-duit silakan bantu pembangunan Masjid Baitur Rahim karo duite. Mulane wong lanang bapak-bapak disemangati oleh Kanjeng Nabi, ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Jadi menungsoken semangat gayuh barang sing manfaat, wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis, aja males, aja beler, aja kebluk, aja ngelalu, aja welu, aja keset, aja sungkanan. Wong lanang kepala rumah tangga mengarep para BLT karo PKH. Blompong, blompong. Kedadar, kedodor. Lembara, kelemburuk. Kayak petelesan kotor. Kepingin sukses, kepingin bahagia, ya kudu gelem priatin disit. Ora gelem usaha kok kepingin dadi wong sukses. Cara cah pesantren diwastani jununun fununun. Wong edan kuwi warna-warna. Kepingin mancing sorga, ora gelem salat jamaah jununun fununun edan. Kepingin dadi wong sugih ora gelem kerja jununun fununun edan. Kepingin ahli fikih kanthi wicara ora gelem nang pesantren jununun fununun. Kepingin dadi kepala desa dadi lurah nang masyarakat serawunge ora apik jununun fununun. Loh, contoh kiai kita, Kiai Hariri umpama. Sebelum mendapatkan titel kiai, niku luar biasa perjuangan riyadhah tirakate, Bu. Kancane bali sekolah dolan, Pak Kiai Hariri kersa mondok teng pesantren. Sing liyane pada plesir, Pak Kiai Hariri kersa ta'alum teng pesantren karo priyatin riyadhah. Sing liyane dolan, Pak Kiai teng pesantren puasa mangan, puasa turu, puasa melek, puasa dolan, puasa plesir, puasa seneng, plus puasa pacaran. Ya jelas, gua ngapa pacaran? Mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Yang jomblo belum tentu kesepian. Santri nang pesantren walaupun jomblo enggak kesepian, seneng gone ngaji. Puasa pacaran, liane pada pacaran silakan. Tapi kan Pak Kiai gayuh, kepingin bisa dadi wong sing manfaat, maka teng pesantren gone riyadhah tirakate luar biasa, mulane bisa dadi kiai.
Lah kepingin sukses kok ora gelem prihatin, jununun fununun. Dalam siap engko diisi cabar ya, Bu. Niki nataniat disit, panitiane ora sabar. Dalam lapel. Oh, kayong mlasi nemen jarene kon golek lapel. Mengelap keringate mumpuni. Makasih Yusartina. Tenang saja, kula wis nyel. Dalam-dalam Saripah. Oh ya. Bojone sapa? Pak Kadir. Oh, sora papura saya dikenal-kenal lah. Mau Pak Lurah be ora sa ora pansos. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Maaf-maaf. Lagi wong rumah tangganan lebih sugi sing lanang, tapi sing lanang nun sewune gedadar gedodor bake wong wadon wani nyentaki wong lanang. Karena sing lanang ora gelem nyambut gawe. Ana maneh, lebih sugi sing lanang bake wong wadon pada wani karo wong lanang. Sing ganteng-gantenge banser nganggo seragam, sentak nang sing wadon mesti langsung lemporok. Sing ganteng-gantenge lurah sugeng, sentak nang sing estri langsung kisut kaya dompet bodol. Niku lewi sugi sing lanang. Apa maning kok nganti lewi sugi sing wadon? Sing lanang ora gelem golet maisyah, ora gelem kerja, kaya ngapa sing wadon gone ngomong nyelak utak. Mesti ngomongnya ala. Pak, mereka dadi bojone aku ora usah kakin pola lah ya. Sampean bojo karo aku kan mau modal kolor-kolor, tok. Wong lanang dikaya gue kena nang wong wadon nelangsa apa ora, Pak? Nelangsa bapane jabe. Modal kolor-kolor tok tapi kan ana isine. Maka untuk sodako melu gawe masjid, melu infak jariah gawe masjid, ya kudu duwe duit. Bisa nende duit karena ker. Bisa ne kerja karena awake se. Awake sehat kudu gede syukure karo Gusti Allah. Ben rejekine barokah Allahumma. Pengen urip mulya kudune kelamakarya. Urip pancen angel kudune ra usah ngo. Ah, kuwi lagune Kus Plus. Asline kowe teng arep nadane lirike coba dana langsa jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng nek dikongkon ya sing teman lah apa to kanca ati karep lara ra gelem rekoso budi daya. Salu ala Nabi Muhammad. Ngapunten kiai niku sane selawatan mangkene iki. Namung tembangan nggih pemanasan disit. Niki kula sawer disit men gone nabu mandan banter. Giliran nampa saweran banter nemen. Langsung disosor bae. Mau ora ditutuk-tutuk ya, Bu. Ora ditabu-tabu ya, Bu. Mulane disawer ndisit. Men gone selawatan semangat. Shalu ala Nabi Muhammad. Urip ning dunya yen pengin mulya kelemah karya. Urip ning dunya yen butuh
arta ya kudu kerja. Ora cukup sila sila rina wengi namung ndonga nyambut gawe ya sing tasa. Assalamualaikum ya Adnani. Assalamualaikum ya Adnani. Ya Mustafa ya Sob Atar Rahmani. Ya Mustafa ya Sob Watar Rahmani. Yen ngaku santri wis sak mestine yo gelem ngaji. Yen oleh ngilmu senajan sithik yo dilakoni. Mumpung isih ana kiai ditlateni kene ngaji musuh kanggo sangune. Sarang salamualaikum ya Adnani. Salamualaikum ya Adnani. Ya Mustafa ya Sob Antar Rahmani. Ya Mustafa ya Sob Antar Rahmani. Barang wis disawer remeh pakem. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Bu. Sing duwe duit ora kaya iki ya. Kaya iki. Sing duwe duit bantu bangun masjid karo duite. Ning padha-padha kon kerja nyambut gawe, aja mung sekedar golet kuantitas akeh, tapi golet berkahe. Soale apapun yang kita cari jangan sampai ketetepan barang haram. Haram niku wonten kalih, haram lidzatihi, haram lighairihi. Haram lidzatihi niku haram saking asal mulanya niku panganan. Contoh daging babi, daging as. Assalamualaikum. Daging baung niku dari sejak mulai penciptaannya memang niku daging wis diharamkan oleh Gusti jenenge haram lidzatihi. Ning ana juga haram lighairihi, boten saking asalnya tapi mungkin ketetepan barang haram. Contoh nyambut gawe walaupun niku daging sapi umpamane, tapi cara golete rezeki adalah dengan cara yang enggak baik utawi cara jalan nyolong, maka dadi haram niku daging sapi. Pramila golet rezeki kudu halal carane ben halal hasile. Kula wonten cerita. Bu. Kuli bangunan teng daerah Pangkah sedinten bayarane pinten? 100. Esana sing 80.000. Oh. Sing aduk 80, tukange 100. Ya wis, nyong dadi paham. Daerah Cilacap sami kali mriki. Beda nang Kluwut ngrinting bulaka Mbak Brebes. Teng mriko sedina tukang niku 150, Bu. Ya memper wong kana wong sugih-sugih. Ngene nglaut be aring Eropa, aring Meksiko, aring Itali, ya pantesan omset satu minggunya saja miliaran rupiah. Dadi nang kana tukang 150. Ning arep cerita aku niki ora cerita udu wong kali kangkung, udu wong Cilacap, mung sekedar cerita mung kangge gambaran. Ana tukang sedina bayarane 100 padha karo sing liyane, tapi nang uripe dheweke ora berkahi.
gara-gara ning gone nukang gone kerja kuwi nyambut gawene seneng nyolong. Ning udu nyolong duit, udu nyolong barang, ternyata gone kerja nukang nyolong waktu, nyolong balung, nyolong tenaga, nyolong waktu. Kudune setengah wolu wis mangkat, setengah sangan nembe mangkat. Wis mangkate telat, ora langsung nyekel alat, malah karo udut klepas, klebus karo ngubrus. Maaf, menurut kita kasat mata itu sepele, tapi niku sing marakna rezekine orang berkahi. Kenapa ada hati yang terzolimi? Siapa sing duwe gawean? Sing cemekel kerja bayarane 100, sing nyolong wektu bayarane 100. Kan akhire sing duwe gawean nun sewune arep motong, abdi potong melas, anake lima si cilik-cilik. Arepan ditegur anu tangga perek. Akhire hati mung tersakiti tok. Ikhlas maringi 100 sedina, tapi kan ora ridho. Ridho niku bombong, Bu. Ikhlas maringi 100 wanu kuat mbayari, cuma ana hati sing boten ridho, ana hati yang ndak bombong niku sing marakna rejeki ora berkah. Kangge sapa? Kangge sing nyolong wektu ki mau. Sing liyane mlaku kuat 2 menit tekan, dheweke digawe 5 menit besikile karo digeret. Kan nyolong wektu, wis nyolong wektu gari nyolong balung. Nyolong balung niku nyolong tenaga. Wong sing liyane nganggo angkong karo gerobak kuat gawa bata selawe, dheweke karo angkong gawa bata 5. Sing liyane 2 ember kuat gawa dukan semen, dheweke gawa seember besine setengah. Kan iki mboten profesional. Sing akhire kudune 2 wulan rampung dadi 3 wulan setengah niku nembe dadi maaf niki bukan nyekuli bangunan mboten. Nek ana sing seperti itu nembe dadi kuli bewis nyolongan. Kaya ngapa nek diparingi jabatan kekuasaan mesti nggone nyolong lewi kemaruk. Na'udzubillahi min. Maka silakan jenengan kerja, golet maisyah monggo, tapi halal carane, halal dalane, ben halal hasile diparingaken putra-putri bocah pinter-pinter. Karena apa yang masuk ke dalam perut niku sangat mempengaruhi sifat, Bu. Mempengaruhi karakter, mempengaruhi kepribadian. Mulane kula panjang sedaya diwajibkan golet rezeki sing halal, sing thayyib. Jangankan yang masuk ke dalam perut, dina gawene bocah niku pengaruh aja sembarangan. Nanggone kitab Fathul Izzar wonten apa, Ibu? Soale fokus saya akhirnya ke sini. Ibune pun netrane mripate dadi nganan ngiri nganan kiri. Wonten permasalahan? Anjir. Saya harap panjenengan sedaya niat pancen temreki ngaos ngaji lan silaturahmi, tapi silahkan jaga barang bawaan Anda masing-masing. Ibu nggih? Mboten nonton tukang copet temreki. Cuma kita waspada kan boleh. Ngarani ya sing diarani jilbaban kabeh. Arep nuduh kan malah kita sing elek. Maka jaga barang bawaan Anda masing-masing. Lah mumpuni nyong dompetan anu isine langka. Pada-pada dompete isine langka pun kudu ngati-ati. Mboten usah digendong teng wingking. Wingi ana kejadian, dompete langka isine, tapi tukang copete enggak apa pemes. Barang arepan digrawil, dompete melang nangi bokong kecoes. Ya kan, luput maning. Maka mangkat teng pengajian gelang-gelang wis gede-gede kowe. Aja ting kondisi. Ya memang anak lambi anyar, gelang anyar, motor anyar, tempat anyar paling apik kowe digawa nang pengajian. Cuma jangan terlalu berlebihan lah. Sementara wong jamane jaman kados niki nggih, Bu. Hanya nganggo jam bae lah cukup utawa gelang-gelang karet ya ora apa-apa. Lah kowe. Sengaja malah dadakan dikegekna. Donah.
Karena maaf sudah berulang kali, maka kita saling waspada. Kejadian apapun bisa terjadi. Dados kula panjenengan saling waspada ngaten nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa, pengawasan yang boten manfaat maslahah ugi barokah Allahumma. Sing duwe duit silakan bangun masjid karo duwite. Orang duwe duit monggo bangun masjid karo tenagane. Melu ngaduk semen apa ngusungi bata? Apa melu ngecat tembok? Ngecor silakan, oh ngecor ya Bu ya. Ya sabar. Jenengan melu ngecor bareng? Masya Allah. Wis ngecor masjid dicor bareng nang bapake ora? Ikudu niku. Sedekah suami yang terbaik sebelum ke masjid kuwi kudu ngecor sing wadon. Dicor batuke kene. Apa nisuk niku? Sedekahe ngecor batuk. Arep mangkat kerja dicor disit disun maksude. Cium kening istri 3 kali apa nisuk? Ping 3. Kok bapak ini pan kerja kelalen nurung ngecor batuke jenengan. Jenengan ngeling napak sedekah. Lan jenengan arepan dicor batuke wong wadon wis apik nang masjid melu jamaahan nang omah sing rajin sing ayu sing wangi soalnya pan dicor batuke. Aja malapan disodakoi rewet-rewet. Nenginang lambene tekan kuping. Bocah durung didusi, teras durung disaponi. Ya bapane panawe sodako malah bengok-bengok. Ya Allah. Kepriwe sampean ngene dadi wong wadon jane Bu. Kegerewat-rewet ngene nginang lambene tekan kuping, bocah durung didusi, teras durung disaponi pancen. Rika wong wadon kaya assalamualaikum. Berarti niki wong wadon kuat-kuat kabeh ya. Sing ngecor nang masjid, gari nang omah dicor nang sing lanang. Solekah. Saking solekahnya sampai solekah. Oh, Bu Solekah. Nun sewu nggih Bu Solekah. Ya moga-moga solekah zahir batin. Didongakna nang Yusartinah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Silakan bantu karo tenagane, duit ora duwe tenaga ra kuat, bisa nurun apa? Urun pikiran. Nun sewu Ustaz Subhi, niki kula seneng ana mangun masjid Baitur Rahim, tapi nang musim corona lagi paceklik, nemen. Tapi aku didulur nang Kalimantan, mengko bar maghrib jaluk ditelpon, jare pan kirim ora ketang 5 ngeler. Urun karo pikiran, tenaga ra duwe. Duit ora mampu, pikiran boten saged melurun, bisa ning apa? Ndonga. Napa, Bu? Ndonga sing apik nika Mbah-mbah sepuh. Dongane kan ampuh, sing sepuh ndonga ya. Masjid ya gedhe temen kaya iki. Menarane beloro. Kena nggih gawe omahku beuli telu kaya. Nanya ora bisa urun apa-apa ya. Ora usah pada keblok. Lagi mlaku bangil dikebroki. Oh nganggeris to nanane kaya piye. Wa manu amir hununa kisu fil halqi. Sapa wong sing didawak nang umure. Kok dikurangi nikmate. Lah wong nyong miki arep mangkat ngaji, mangkate keri. Bisane mangkate keri, nganggo katok angel aman tinggo. Jebule katok angel tinggo. Lah wong anu katok bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae.
Lah kaya gue kan ora bisa ngrewangi gawe masjid. Lagi mlaku bara tekan-tekan kaya gue. Nyong mumpuni nirok nam mlaku kaya gue kempole melu kenceng kene. Temenan Bu, temenan saestu. Engko bali ngaji. Praktek nam mlaku kaya gue kene kempole melu manteng kene. Temenan sumpah demi Allah. Iya ge. Lagi nirok natok be melu kesel apa maneh sing tua temenan. Mulane ki ngesuk jenenge ki tua-tua aja gelem dititipi putu. Temenan. Ya ibune ngomong, "Le, putu-putune dhewe kok." Iya. Wong tua sapa ora seneng ketitipan putu, weru anak manu putu mlayu be seneng. Weru putu pada playun seneng nggih, Bu. Cuma anggar ketitipan gede-gedene 5 dina, seminggu, taune sewulan ora apa-apa. Tapi anggar sumur-umur kawit bayi plok-loer, nganti tekan bujang brengosen. Ya ngapurane lah, sing duwe anak sing pengertian. Lagi kawit enom nganti tekan tuane bewis ngurumat anak. Gari waya tua wis sepuh gari ketitipan putu. Jenenge Mbah Kakung Mbah Putri. Momong putu kuwi mung asal meneng. Asal meneng. Angkat ngaji, agi disengi nang bae. Putune ngomong, "Mbah, tuku pentol, Mbah." Guling-guling. Mbak Putri jawab, "Aja tuku pentol di sida. Aki manjing ringene bangel nemen. Wis nang jero kepengin metu. Nyong kepengin weruh mumpuni." Tambah nangis bocahe. Sing kudune ngaji tenang gara-gara putune. Aku ora sidang ngaji, kuwi nembe sepisan. Ana maning wayah bar salat zuhur. Kolore melorot. Kolore sapa sing melorot? Mbak Nyong. Ora perasaan. Ora usah milihku campur. Melu mbayari ora. Orang melu bayare tapi melu urunan ya Bu ya. Oh kelalen. Judule Nyong Kiai urunan. Ya Allah melas reluk nemen. Muga-muga sing barokah Allahumma. Amin. Bar salat luhur. Kowe kan wayahe qailullah. Napa? Qailullah kowe wayahe ngaso. Istirahat. Nang kene langkah basa ngaso. Istirahat. Layeh-layeh. Turunan. Sarean berarti kan ora sare. Bar salat luhur wayahe istirahat, leyeh-leyeh. Tapi arane Mbak ketitipan putu, lah kaya ngandel putine sapa sing nangis kan. Temenan kuwi mbake karo putune. Lah kae nangis nganti melukek. Nembe diomong wis ana iklane langsung. Ya Allah, jeng. Jenengan sing tas sebelahe ora usah mawi nglarui. Nggih, Bu, nggih. Jenenge bocah ya kaya kowe. Kadang kepanasan sedidik nangis, kepingin pipis nangis, kepingin es nangis. Ngerti-ngerti nangis nang mamane dijidik, meneng. Prepan meneng kok karo dijiwiti. Lah wis ana buktine langsung kudune wayah bar salat zuhur istirahat. Karena ketitipan putu kemutan. Ya Allah, putune Nyong basa nu keceplung blumbang ya Allah. Kudune garing ngaso bar salat zuhur, garing goleki putune. Arep salat maghrib jamaah nang Masjid Baitur Rahim. Kemutan putune sing SMP maghrib durung bali. Mune piak-piakan goleki kaya pitik memeti. Kan kudune wayahe istirahat ngaso. Kudune wayahe salat, kudune jamaah garing ngaji. Wis tua kan garing golet sangune mah. Mati. Makanya ayo kula panjenengan sedaya niki sing betul-betul
dadi wong sing bijaksana. Serepot-repote wong tua bocah insyaallah ana rezekine dewek-dewek. Melas sing tua nyambut gawe besira kanggo sikil-sikil kanggo srememe gegeradus keringet banting tulang setengah mati gedhekna anak. Anake wis bojo duwe anak dititip nang ring bae. Kan melas. Wis waya istirahat ngaso ya muga-muga jenengan sing pada tua-tua dipun paringi sehat panjang umur. Umur sing manfaat sing barokah. Putrane jenengan sing pada rumah tangganan, mudah-mudahan diparingi rezeki sing lancar, rezeki sing barokah, bisa didik putune jenengan. Amin Allahumma. Ngisuk nekno wis duwe ndog. Atur ndoke dheweki kira apa-apa. Dalem? Ya iya, maksudnya kenyo ngomong ngesuk nek uwis, berarti kan nurung mesti. Datakan protes bojo disit, ya iyalah. Kene mbiyana ke jamaah malah membuli kiai ini kene mbiyana. Yakin supaya wong kali kangkung tok kene. Ya jelas bonjo disit sabar engko. Ana mangsane jenenge puasa kan ana wektu bukan. Nggih mboten? Siki nyogi puasa. Puasa ora pacaran. Puasa pacaran, puasa plesir-plesir dolan dan seneng-seneng lain sebagainya. Aki prihatin disit. Ngesuk ketemune iki juga karo sing seneng puasa. Putane jenengan sing 28 taun nganti 30 taun maaf kurung duwe bojo, mesti wong tane mumet mikir. Tapi tenang saja, mungkin anak wis duwe prinsip. Mak, Pak, ora usah mikir sing warna-warna. Nyong normal. Mung aku kepingin bapak mama wayah tua gari ngaso. Sing nyekolana adi-adine, ya nyong sing nyekolana. Wong aku ki wis gedhe tua. Nyong tek golet sangut, tek golet pengalaman, tek kerja. Nyong nyekolan adik-adikku kabeh. Mama bapak keriwayai ibadah. Nek aku dadi anak mampu nyenanan jenengan gone dadi wong tua. Insya Allah ramawin dadak golet. Malah nyong singgo goletan hidup jomblo. Dalam, dalam. Jenengan putane bujang. Ora takon. Malah dituk-tukna barangan. Ora usah dituk-tukna sing ngantri pirang-pirang. Kalau saya mah tinggal milih. Tapi durung kepingin. Durung karep. Siji maning durung bandreng. Karena jujur lagi saya seneng ngaos bu. Dalam-dalam niki budene kula biyunge nyong nang omah mamane nyong putune wis akeh pitu. Nggih kula nduwe cita-cita esi puasa dhisik ora apa-apa kan pun nduwe prinsip kaya kowe ora apa-apa ye. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa ya nyong ngomong apa miki? Cet oh ya putu. Bojo. Sanes mau lagi bahas jenengan wis tua-tua aja gelem ketitipan putu. Kayi gue asal mulane. Baca bojo. Dikira bojo gue ora ngangguk persiapan. Bojoku yang selawase nanti tekan akhir hayat, nanti tekan akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Dan saya nggih kiai, napunten lho niki, yang dadi ra kepenak karo Pak Kiai Bu. Majine guyonan tok kok mau. Salu ala Nabi Muhammad. Wis tua, umpamane urung bisa weh urun apa-apa, ya ndonga sing apik. Dadi pedagang semending-mending ora ketang gawe sedidik melu gawe mbangun masjid Allahumma amin. Ning tetep golek-golek rezeki ya sing rezeki halal bersih ben go sedekah pun ngesuk bisa ditandur dipanen nang surga Allahumma amin. Repote dadi pedagang
sholat dikawe gampang. Apa maning dagangane laris durung sholat ngakune. Sholatullah salamullah. Sholatullah salamullah. Ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah. Ala taha rasulillah. Sholatullah salamullah. Ala yasin tadi bakul ngomong salah ngakune betul. Apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune. Salatullah salamullah. Salatullah salamullah. Ala yasin jadi petani sholatnya terkadang lali. Apa maning wayahe tandur turun sholat diundur. Sholatullah salamullah ala taha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin. Dadi pak lurah sholat desa wayah-wayah. Apa maning wayah rapat sholat diloncat. Sholatullah salamullah ala taha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin. Sholawatulah Nabi Muhammad. Kali Kangkung pengajian sore rampung selesai jam berapa? Jam 5. Sholat ngasare jam pira kene? 5:30. Rampung ngajine jam 5. Sholatnya 5:30. Oh, persis kayak Miki solawatan nih gue. Salu ala Nabi Muhammad. Sing duit karo duite, ora bisa run duit karo tenaga nerade duit karo pikir, orang de pikiran. Pikiran ora mampu, maka silakan karo dongane. Dongane pun ora bisa dongak nasi ngapik, lawi bajik menang cara kene apa? Menang. Mendel. Mingkem. Cara ngonklot Cilacap silent please. Nek durung bisa dongak nasi ngapik, lawi bajik menang. Aja malah dadi gantar nang arep palang kadak nang buri nyrimpungi. Urun ora, ngrewangi ora, dongakna ora, ngomongnya ala gawe fitnah karo panitia. Wong kene ana sing kaya gue. Ora ana. Salah biaya mriki guyub rukun kabeh Allahumma. Ngomong dijaga. Zaman seniki Bu ya Allah, zamane media sosial. Seniki jejak digital niku ora bisa dihapusi. Yang ngomong kayak gitu pun dikonsep disit. Walaupun kau wis 26 tahun dina-dina dadi bakul cangkem, mangkat ngaji dikonsep disit nang bapane, nang kiyaine kulo. Kan ngomong apa? Bab apa? Dasare apa? Lajeng bar bali ngaji takoni maning bar ngomong apa? Ngomong apa bae niku dicek. Kulo ngomong begini bisa ceramah ora mung sekedar metu sekang Indosiar jebolan TV terus bisa ceramah, enggak semudah itu guys. Jangan hanya sekedar nguber viral, jangan hanya sekedar nguber sensasi.
Mulane nun sewu makene niki kula nembe ngaos saking Kali Nyamat, Pak Kiai, Pak Lurah. Kali Nyamat niku Tegal Selatan. Mangkene iki teng mriko pengajian sama sekali tidak diumumkan. Bahkan mangkene iki maksimal yang datang hanya 300 orang. Padahal sing rawuh lebih dari 1000, tapi ken pada bali kabeh. Sebab seluruh polisi saking kota Tegal terjun, TNI pun turut terjun. Terjun teng pundi teng lokasi pengajian, nggih mengamankan pengajian. Tapi setelah kula rasa-rasa, walaupun hanya ngaji nih, siap. Ana mumpuni malah disawer. Dan saya bukan saweran, cuma informasi sekedap lo sampaikan. Maka kula rasa-rasa walaupun ngaji hanya sama 300 orang, mboten pati akeh, tapi ngajine hikmat, ngajine tenang. Bahkan langka nun sewune video-video youtuber-youtuber sing upload, tak pikir tak rasa-rasane ngajine lebih adem tenang. Jaman seniki Pak, salah setitik bae ngomong viral rame. Niki masalah wayang, Bu. Masalah wayang sing akhire malah wong NU dadi kewirangan isin. Jane wong NU wis arep bener-bener mbela. Wayang niki adalah dakwah. Sing menjalankan wayang sapa? Dalang. Dalang saja disebut ngudal piwulang. Berarti sing jenenge dalang ora sembarangan. Kawit zamannya Sunan Kalijogo, sapa bae sing berperan dadi dalang sepisan kudu ahli tirakat. Kudu ngerti bab agama. Mula kula duwe kita mriki jujur, kula kangen kali Allah yarham Mbah Ki Dalang Entu Susmono. Nek beliau tesi sugeng, karena beliau pun genen dalang niku memang nun sewu ada kadang bahasa sing corok mungkin. Tapi beliau pun antuke ngendikan niku pakai dasar agama tetap menyisipkan nilai dakwah teng wayang. Supaya napa? Supaya bisa diterima oleh kalangan muda, oleh kalangan milenial, sing sepuh ya seneng. Kesan niki kita betul-betul kekurangan piantun-piantun alim yang betul-betul ingkang paham dengan budaya. Nek piyambak etesi sugeng, insya Allah beliau pun ikut bersuara menjelaskan apa niku wayang, apa isi nilai dakwah wayang. Gak sembarangan, setiap wayang Bu, dari warnanya saja, bentuknya, niku ngemun nilai dakwah. Contoh wayang Semar, bokonge gede tapi randwe susu. Diarani lanang tapi kaya wong wadon, diarani wong wadon tapi kaya wong lanang. Sampai bentuk warnanya saja niku ngemun nilai dakwah, dan hanya dalang yang mampu menjelaskan. Orang yang di luar NU yang ndak paham nilai dakwah Islam yang terkandung tenggene wayang, maka enggak segampang langsung mengharamkan begitu saja. Dan kita yang enggak punya ilmu tentang bab perwayangan, jangan sampai hanya sekedar merasa kita terzolimi, merasa kita niki dipojokan, merasa kita dirugikan, jur kita langsung membela wayang, enggak bisa semudah itu. Harus punya dasarnya terlebih dahulu. Saya ngomong begini pun klotang letrin kali Pak Kiai. Wayang budaya kita enggak sembarangan. Maka apa yang harus kita lakukan teng Indonesia? Enggak usah kita macam-macam melu sing kaya-kae. Kita nderek mawon Kiai Masayih kita teng Kali Kangkung. Ora usah dadak macam-macam sing sewarna-warnane, melu budaya ini, melu budaya itu, golongan sing itu lebih baik dari yang ini lebih baik dari yang itu. Mboten usah membeda-bedakan. Kita hidup teng Indonesia, negara luar pun iri karo kita, Bu. Saestu, kenapa Indonesia niki makmur luar biasa? Ora usah mawin dadak golek pangan sekang sensasi dan lain sebagainya. Jenengan tongkrong ngeden dodok karo merengut nang karangan, ditinggal telung wulan tukul cimplukan, tukul terong, tukul lombok, tukul apa maning gandul. Kon sing dodok jenengan gone dodok karo kepentut-pentut. Saking makmure teng Indonesia. Cuma kata wong Indonesia kurang percaya diri, Bu. Wong sing dodok karo ngeden sampean nang karangan.
bareng tukul jambu mon ini jambu Bangkok. Lembok muni ngeden nang Kali Kangkung. Muni ngeden nang tanah Indonesia. Sing ngeden sampean muni ngeden benganti kepentut-pentut bareng tukul gandul arane gandul California. Kepriwe ora dijajah nang luar negeri maning. Kepriwe kita mboten direbut nang budaya wong luar negeri. Soale napa kita sendiri yang Indonesia enggak bangga sama budaya kita sendiri. Taltul, taltul. Maka sudah saatnya sak menika nun sewu ki dalam entusus mono sampun wonten alam barzah diparingi donga mudah-mudahan diparingi padang jembar kubure. Digampilaken hisabe. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kita yang jadi orang Tegal harus bangga. Beliau begitu Masya Allah familiar tentang Indonesia. Dalang yang karismatik, ya seorang bupati, ya paham dengan agama. Maka mudah-mudahan ada penerusnya. Amin. Saking Kali Kangkung. Amin. Saking Pangkah. Amin. Saking Tegal. Amin. Amin Allahumma. Amin. Nun sewu kiai. Saya bukan mengunggulkan beliau terlalu berlebihan iku mboten. Saya ingat betul wektal kula ngaji teng Talang kali beliau. Pas ndalu-ndalu mati lampu. Beliau bilang begini sama saya. Wektal tesi sugeng. Mumpuni ya kowe jebolan Kang Indosiar ngono. Ana berkah kowe dadi dikenal nang wong Indonesia. Tapi nyong titi pesen, aja gelem nok kowe nganti di kontrak nang TV, aja gelem. Beliau bilang begitu. Kali kula. Aku ge mumpuni sing betul-betul aku dadi korban. Wis dikontrak nang ana masalah jenenge TV mung ngadol sensasi. Barang wis didol ana masalah ya TV enggak mau tanggung jawab langsung dicutat dibuang begitu saja. Dan beliau pun ngugemi kecuali nek mung sekedar diundang sebagai bintang tamu ana mumpuni aku pun begitu. Saiki kur dadi bintang tamu aku gelem, tapi nek dikontrak teng TV ndak mau. Itu yang saya ugemi sampai sekarang. Dan kiai saya, kiai pokok saya, Allah yarham almarhumah Ramoke Marzuki niku guru kula 6 tahun teng Lirboyo. Beliau titip pesen teng kula sampai-sampai nang gone Indosiar ulih ngono mung sekedar bintang tamu ataupun teng TV liyane, tapi tetep jangan sampai hanya adol viral, adol ben terkenal, adol agama, gara-gara sensasi, jangan sampai. Maka kula tetap mending ngurusi umat. Abah Entus Susmono bilang begitu. Ngurus umat nang desa. Nyatane dinten iki, walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing iman karo Gusti Allah ki wong sing cintane paling kuat. Hari ini Anda datang ke sini dengan begitu polos, lugu, rawuh teng mriki nderek ngos, nderek ngaji. Malah justru nang desa niki Masya Allah keguyup rukunannya sangat-sangat betul masih natural. Mboten nonton kecampuran sing werni-werni. Mulane kula dari ngaji walaupun dari desa ke desa tetap Abang Tusus mon almarhum ngendikaken niku malah sing diutamakan ngurusi jamaah sing nang desa bae malah rezekine tambah barokah. Sepira bae ora usah ngojari niku sing penting mili. Abang Tusus mon bilang begitu. Walaupun ora golet sing akeh, walaupun setitik sing penting mili. Bu. Banyu angger ngalir, banyu angger mili, kuwi bersih. Tapi banyu angger meneng, walaupun akeh tapi kok meneng. Makan niku kotor, sarang nyamuk, sarang penyakit, sarang malaria, sarang DBD. Mulane kita niki kan ngalir terus mili, terus baik ngilmune, umure, nyambut gawene, badane kan mili manfaat kanggo tiyang sanes. Amin Allahumma. Bangun masjid memakmurkan dengan cara ikut membangun. Sing wis kebangun kok ternyata kita belum bisa awet jariah sedakwan. Maka enggak usah kita mikir macam-macam lah. Wong aku meluru ora berarti dudu masjid aku. Salah. Masjid ini masjid umum kangge sinten kemawon. Ayo dimakmurkan dengan diisi dengan sholat berjamaah. Maka sing duwene ilmu silakan memakmurkan masjid Baitur Rahim dengan ilmu sayyid kita dados imam salat, dados khatib, dados pimpinan yasin tahlil, pimpinan manakib istighosah ngisi masjid memakmurkan dengan cara mengisi sing manfaat. Sing ora duwe ilmu bisane ngapa? Melu karo Pak Kyai.
Wis pokoke melu. Derek mon kali Pak Kiai. Derek sinten? Derek Nahdlatul Ulama. Derek para kiai-kiai salafus saleh ahlus sunnah wal jamaah. Bu. Assalamualaikum. Niki ngajine sampai jam 5 sore kan? Dalam? Oh, jam 4. Sampai jam 4 tok. Ya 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 nyomo munggah jam 2 lebih 10 menit. Lagi wis jam 3:30. Sholawat ala Nabi Muhammad. Do elinga iki zamane wis tuwa. Tuntunan agama dadi anggap kuno. Ayo nderek acarane wali songo. Sing ra kersa aja nyacat aja mingo. Sare Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi adada ma fi ilmillah salatan wa imatan bidawami mulki lahi. Hampir kelalen nyong panana saweran. Mumpuni aja gugupan rampung disit ya, kaya surat cinta. Soalnya arepan anak tarikan infak jarian gue masjid Baitur Rahim. Oh pan ditariki jariah. Lah jarene wis dadi denenge si narik maning. Oh betul. Anu kenapa niki infake? Harus jelas akadnya untuk apa infaknya? Oh, kangge perawatan. Siap, kangge perawatan Masjid Baitur Rahim. Bu. Jenengan ditarikin fak jariah ikhlas napa mboten? Saestu. Temenanan. Nek saestu ikhlas monggo ngrogo sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Esuk nek ketemu disarutangi. Nggih, Bu nggih. Nggih, Bu nggih. Monggo bapak-bapak ngrogo sak kathok. Bapaknya sarungan ora katokan ya kelalen. Monggo niki panjenengan maringi sodakoan panitia badhe mundut kotak infake tapi klo suwun mangke nggone maringi aja gugupen karo donga. Donga napa? Donga sak dongane panjenengan sing dadi hajate. Ya Allah hari ini klo maringi sodakoan rejeki saking panjenengan. Mudah-mudahan klo nggone sodako nggih nolak bala narik rejeki. Rezeki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah paringi lanake kula sinang pesantren talume dipah ngilmu manfaat keluargane kula adem ayem tentrem keluarga sing ahlul ibadah keluarga sing ahlul jannah dijauhkan dari wabah musibah paringi keluargane kula adem ayem tentrem klunting 20.000 dan pantes untungane mandan dawa dalem kepripun. Ora usah diudari Bu ya Allah. Malah aku ngudari rok barangan. Enggak jejangan. Iku penonton sakontene kotak infak, monggo kali mau selawat Nabi. Nggih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa
carane wali songo wicaksono pikir tahlil kirim bunga lakono maca Quran salawat kulina jarah kubur ojo nanti ditinggal na sare Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada nabi ana carane dakwah kelawan budaya kaya dene Sunan kita wali coba ajarane mlebu ati jroning kata nuntunan agama bisa diamalna sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina kabupaten kawit jaman sakmono ake poro menungsa tadi islamo banjur sadar laku islam ditidakno podo nderek kanjeng Muhammad kang mulia Allahumma sholli wa sallim ala sallu ala Nabi Muhammad. Maring sawah karo Mbah Kakung nenggor kayu kayu cengkeh pancen berkah kali kangkung wong wadone lenjeh-lenjeh. Dalem-dalem bikin semangat masyaallah saking senenge matur mbah nun sanget ya Allah. Dalem kula mboten nangis ngelap keringet Bu. Dalam mau terima kasih untuk ngelap dewek ora apa-apa. Nek dilap nanang jenengan bok lambeku katut. Katut lenjay kayak sampean. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampun sedako sedanten. Alhamdulillah. Maaf sing jenengan maringi 20.000, maringi 50.000, kok sebelah maringi 5.000. Ya jadi aja ya Bu nggih. Saling genung sewu awe 5.000 dadak goyang ngebor disit makene iki pun pancen modele wong wadon kali kangkung ndak apa-apa infake panjenengan ikhlase jenengan muga-muga ndadokaken barokah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Sapa wonge sing seneng sedekah teng dalan sing diridani Allah nandur wiji siji tukule pitu nandur wiji siji tukule pi setiap tangkai mangke cabange 100 100 ping pitu pinten
700 esi ditambah wallahu yudhaifu liman yasha. Allah nambah jumlah pahala bagi wong-wong sing pada senang sedekah. Allahumma mulane in ahsantum li anfusikum, nandur apik mesti bakal panen sing aja nduwe prinsip lah wong nyoban wong talang sedekah nang kene kaya wong kali kampung sing nampani pahala. Boten Bu, sedekah jenengan nggih jenengan pahalane. Pahalane infak jenengan balik teng jenengan. Mulane jenengan nandur apik konsep in ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur apik mesti bakal panen sing apik. Salarane wong nandur mesti bakal ngun. Ora nandur kok ngunduh mungkin anu nyolong. Arane nandur mesti bakal ngunduh, jenengan teng pundi mau nandur apik, muga-muga bisa nyicipi panen sing apik. Allahumma amin. Jam 4 kurang seperempat. Dalem kurang sejam ning menungsa pancen langkah cukup baik, diparingi apa bemesti kurang baik sampean. Tapi kan kurang gue ngaji ngaten nggih. Berarti nilainya apik. Maka nuwun sewu sanget. Saking mriki kula tesi pindah mali teng Kedunguni. Teng Kedunguni berarti nderek pundi? Pekalongan. Teng Kedunguni Pekalongan. Rasa pada melu. Musime musim corona. Bahaya. Dibatasi seniki sing rawuh. Lane sing hati-hati rojat niki tetep nandur amal sing becik dipanen ya nganti Ramadan nganti kan akhirat ngesuk. Allahumma amin. Karena niki dibagi-bagi wektale panitianya begitu luar biasa, saya minta semangat tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Oh iya karo sing wis goyang barangan niki. Sing penting kula suwun mangke kondur saking mriki sing tertib mawon. Ngaten nggih Bu. Sak mangke sing badhe mimpin doa niku Pak Kiai. Karena mungkin ini wis gelowoyan guyonan wis luar biasa ditutup dengan hikmat kanthi doa ben gone ngaji ora sia-sia. Ngaten nggih. Mudah-mudahan atas diresmikannya masjid kita, mudah-mudahan Masjid Baitur Rahim tansah beto manfaat, beto maslahah, beto barokah kangge sedaya warga Kaling Kangkung Kabupaten Tegal. Allahumma kita semua ditetepaken islami, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuso, biasa ingkang manfaat ingkang barokah, doria ingkang sholeh-sholehah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuso sakat husnul khatimah. Amin Allahumma. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan bali, maka bapane mbojo maning. Tertib mawon santen iki kangge nyukupaken jam sekawan. Kula suwun hikmat kita mengaminkan doa saking Pak Kiai. Ngaten nggih. Saking kula matur nuwun sangat Pak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Kali Kangkung, matur sembah suwun para masayih ingkang sampun nderek membimbing kami para santri dan keluarga besar panitia peresmian dan pembangunan Masjid Baitur Rahim. Mudah-mudahan mangkin jenengan bibar doa kondur wilujeng widodo mboten wonten alangan satunggal pun menapa saged pinanggih mali wonten sanes majelis. Saking kalau saestu sedaya kalepatan nggih mapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur mbah nuwun. Kami sampaikan kepada Al-Mukarramah Ustazah Mumpuni Handayakti yang telah memberikan tausiah uraian hikmah Al-Mau'izatil Hasanah dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tasyakuran atas selesainya. Semoga apa-apa yang telah disampaikan bermanfaat bagi kita. Hadirin yang kami muliakan, sebelum acara hidup dengan barokah doa, ada pemungan telah diketemukan sebuah kunci sepeda motor Honda sejumlah 4 buah untuk bisa menghubungi panitia atau Al-Ustadz Subhi. Hadirin, marilah kita untuk
berdoa bersama menutup pengajian pada kesempatan sore hari ini dengan barokah doa. Dan untuk membimbing doa akan disampaikan oleh guru kita, beliau Romo Kiai Hari. Kepada beliau waktu kami haturkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. لا حضرتنا صلى الله عليه وسلم على أصحابه وذريته وأهله وحبيبه لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكرمنا وتقدم مولانا محمد. سلم تبارك وتعالى مصحاب رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعمين حمدا ممسدا يا ربنا لك الحمد كما جم لجلالك وجل سلطانك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد محمد اللهم صل محمد بعد لما اهلك والحاضر لما سابق الناس الحق بالحق والذي يدعوك مستقيم وعلى ال وصحبه حق قدره ومقدار يتم صلاه تنجي نافات وتصلنا بها من جميع الحاجات وتمتم السيئات وتعرف من درجات وتبلون بالحياه